Lah niki sebagai salah satu tanda Saya bahwa Mbah tahu Sugijan yoga niku itu apa bener-bener Mas? sepuh. Lah wong Apa itu? yogane sing kragil mawon pun sepuh sak menten. Sak derenge nglajengaken mirsani video sak jangkepipun, kula aturi kapurih nutul tombol subscribe supados mboten ketinggalan video sak lajengipun. Kagem kemanfaatan video menika, monggo dipun like, komen lan ugi share. Mugi panjenengan sedaya pinaringan seger waras, bejo donya bejo akhirat, rahayu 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 sagung dumadi. Kula nuwun Mbah Di. Nggih, sak menika keparingan asma lengkapnya Mbah sinten? Suradi. Mbah Suradi. Nggih. Mbah Suradi sak menika yoganipun Mbah Sugijah nggih. Nggih. Ingkang nomor pinten? Nomor 3. Nomor 3. Nggih. Ragil nggih berarti. Nggih. Nggih nggih nggih. Yuswani pun pun pinten, ngapunten. Kinten kinten ge suwidaan gangsal mas. Suwidaan gangsal ya punan. Ragile pun suwidak gangsal. Ge. Le nopo saking pengalaman jenengan pripun ge. Kados mendampingi Mbah Sugijah saat menikah pripun. Nopo mame diatur pripun ngoten. Enak mame nih gue di anu kali tiang strik ulang masalahnya kan gue kunge soalnya kan dia mbak ingin pun sepuh tuh mas kada nih ngapa nih gue kan anu tapi masanya. Pikun apa mboten? Mboten mboten gih lah pikun mboten pikun namung radi sudah kerungon mawon gih mireng ini gue singkirang mas gih lek kados kesehatannya pripun berarti saat menikah Mbah Sugijah keadaannya kayak ngoten niku mas, alhamdulillah sehat. Alhamdulillah tadi sehat mawon nggih. Terus jenengan riyen kan nopo sering niku nggih sering melampah melampah teng alas nopo pripun ngoten kali Mbah Sugijah. Niku riyen pripun ceritane Mbah Di sing paling jenengan tasik kemutan. Kalau kemutan nggih niku wow, terus e kok pake kulo niku ten Bojonegoro kan ngoten piyambak niku cerita kali kulo kan ngoten niku. Nggih. Kok anu jane awakmu ya sik duwe bapak tapi Bojonegoro kono nggone aduh kan ngoten piyambak niku. Lah kok nek wis anu ya nek pengen golek iya nek wis anu to nek wis gedhe golek ana kan ngoten. Akhire nggih kulo patuh sik ngriku to kalimat wis ne anu niku lho napa dados waline Mbak Yu kula kan dados manten. Oh, nalikane dados manten iku. Terus klub buruh King Riko. Akhirnya nggih ketemu nggih. Ketemu ten Riko ten Bojonegoro niku tapi ya cara ngoten kula mboten patos diopeni ngono oh, mawon dhewe. Nggih. Tapi saniki tasik sugeng. Pun sedo. Pun sedo. Nggih. Terus Mbah Di, lek pengalaman ingkang aneh kalih Mbah niku. Kalih Mbah Sugijah. Nate mboten kados pripun nggih keanehan-keanehan mboten napa kados ditemoni napa terus jenengan semerep ngoten nate mboten nek niku kula wong sobone kula kan awas to Mas dadi nggih sering ngoten-ngoten niku bangsa alus ngoten niku beda-beda ngoten niku sering Mas napa mawon sak menika mati sabene niku nggih kula foto nggih kenging Mas. Lho, kenging nggih. Nggih. Tapi suwantene niku wedok Mas, okay. Terus terang, tapi nyatane kula foto niku jaler. Tapi HP-ne pun beto putune kula ngriku tapi kula tanglete pun anu terus. Ah, HP wis ajur diblok ngoten. Nggih. Sak menika napa? Niku kan anu to Mas. Kula kan nate dipanggi tiyang istri dan gua nih gua gua yang kan badai mereka meeting ya nah niku terus ganggu mas niku antar kali zaman kok dan niku kalau tangleti terus saya nganju rian ini gua nganju niku terus saya ngaler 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 ngantos duki wedekan ngerayung ini kan pun notok nganju bagian ler niku terus saya tasik ngaler mau lah kalau pikirannya nggak buat duki mas kami nopo istilahnya pun dikunci kali ngiriku tuh kunci kunci gitu tangklep nami nih gak buatan buatan sakit lo nama ngomong-ngomongan tok niku kali tiang ini gue dan niku kalau semerap naik niku senes tiang niku kan ngomong-ngomongan nggak tenang gitu niku kok dangu-dangu ten gurih kulo padahal wow kita sih ngomong tentang kulo kali kulo dan aku terus
merintih boten nyepengi anu tase kula niku kan niki enten telabunge niku Mas anu bendu niku nggih anu Mbak aja sekali iki kan nek bendune sampe nek kenyak engko kan kula kan lho gamen bendune napa kan ngoten ki ambae gamen kok rarong sing piye kan kula lah akhirnya terus kula bongkar to anu niku kula ditun ngeten iki lho Mbak bendu niku damel babat dalane rembat kan tak ora tak ban mbako saiki ki mbakoku nggih ngoten enak lan niku terus cerita nek tiang gua niku nek mendet banyu terus e ten kajeng gede ten ngandhape niku enten sumure sak rangkulan ten terus e tapi ternyata kula padosi ngriku mboten enten Mas kula padosi kalih sarik niku ganti rek sirih sumur ya ana lha wong barang goe pokok goleki kok ngerti kan ngoten pian ya sapa ngerti to wong sirih yo ning oyot ngalor ngulon iki nggone lore iki kok sirih sumure kan kula ngoten niku nggih sing sarike niku cara pemikirane niku susah Mas niku anake kan badhe diwisuda ten Surabaya ngriku nggih dereng asal nawa utangan duit kan ngoten kan zaman semonten kan selawe juta niku mboten anu to Mas. Lah niku terus kok diteblak-teblek kali tiang niku. Anu Pak Jauri sampean iki gak sah susah-susah. Tenang mawon zaman oleh silian duit. Konti oleh. Lah kula semerpe nek ya mbake kacu pikirane kan niku di tiang niku ngomong niku aslinya kula mboten semerep aune niku Mas. Dijak ngriku Mas kula nggih namung delok-delok tok ngoten niku. Nggih. Lah akhire niku kok tigang dinten asal saestu niku. Asal sambutan. Angger tau ya. Nggih, Mbak. Ya Mbak ingin turun mriki. Alhamdulillah oleh tenan. Poh, ngoten nek nyeluk kula kan Pak Poh ngoten. Lah niku Mas. Ten mriki asal napa cara napa sambutan niku kok iki kok terus e sing yogane niku piye tasik anu Mas ngono ya ilang ta King Surabaya niku nek bis niku terus e kan penumpang niku 8 dasa nggih diitung king ngajeng niku 8 dasa tapi diitung king nguri 8 dasa setunggal ngoten niku ge sempat bentrok anune niku kondektore antarane sopire niku terus e. Kula diomong ini guyu mawon kula. Lah kuwi di anu ditutne. Nggih. Ditutne wong kono kuwi to rek kan kula ngaten. Ya tiyang niku ngomongnya kan ngeten. Wong kula wau anu to Pak Po. Kula kan kan ngeterne jenengan. Aku dhewe ra temok mong katon mbakku. Lah kula pemahamane kan tiang gendeng ngoten mawon ta Mas soalé kon tiang wedok kok tenawas kan ngoten. Tapi niku nggih wujud yang nggih ya. Nggih. Damel kempen abang ngri. Tapi jenengan kae Pak Jar niku nggih ngertos lek niku tiang. Ngertos. Sempat difoto nggih ngene. Nggih ta, kalih cari gitu. Tapi dadose jaler lek teng foto niku. Mboten sing kula foto niku kan ten riya Mas. Oh. Lah kula tiyang wedok kula kan ten Nganjuk. Tiyang wedok niku kan tiyang Nganjuk kula rabi niku. Nggih. Lah kula tilem ki ambak ten riya kok kadosan tiyang mlebet ten kamar niku. Nggih. Kula santer iku mboten enten. Lah kula wangsul ngoten niku ing anu to ing kamar. Nggih. Kula di sekel ngriki. Lah kula weh kula kan kaget ngono. Oh, foto Pak dicekel ngono kaget kan ngoten. Ki ambake mboten mboten muncul. Yeah. Maksudnya nggih namung namung swanten. Nggih. Yeah. Namung swara nggih. Yeah. Yeah. Ngono nek foto Bu aku difoto to Pak. Yeah. Ngoten nggih ambane. Yeah. Lho. Lah nek moto piye wong awakmu gak nampak kok kon moto kan lho ngoten. Lah ngamuk kena Pak ngoten. Akhirnya kula moto ngamuk niku kenging saestu Mas. Tapi nggih men sewu untune sak manten tenan. Untune? Nggih. Yeah. Jaler nggih tapi. Jaler. Rambutnya sak manten. Napa ndruwe niku? Nggih, paling nggih niku Mas. Wong anu kok untune niku sak menen lho. Nggih, nggih. Kok lanang suarane wedok kan mboten nggih. Kathah tiyang sing kula anu kok bedoe fotone niku. Nggih. Bedoke napa niku kan kula adoh. Lek dewe Mbah Sukijah pripun? Terus nggih penghuni negeri kok. Oh. Penghuni negeri kuwi kan mincing ta mriku niku nggih. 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 Lah badhe dipanggi niku umpun anu to carike niku kan
terusnya mambu wedak mas. Wedak bubur ya? Iya. Wangi wedak, sopo ya. Wedak yang baham kan ngopi, ngelas wedakan kan lo ngerti tuh. Iya. Yang baham yakin ini mambu wedak. Ngerti ini yang baham. Ini kok, tak es tuh mas. Ini kok, tiang ini muncul nih kok. Iya. Berarti nganu, nopo? Ridwan. Pengalaman jenengan kados ngoten niku wau nggih. Nembe mangsul niki wau. Lah kula asline kan disukani minum to Mas kali tiyang bae. Tiyang bae beto botol aqua alit niku to. Nggih, iku ingkang tiyang setri ingkang ten mriku. Nggih. Dan niku dicabuti ngeten. Dah ampun dangu rumah kula nggih dolanan kan ngoten to. Oh, tolong apa niki sampean bongkar nek anu niki tutupe niki. Nggih. Lah iki sik disegel to, Mbak. Kan kula ngoten. Nggih. Ora kenek nek gak sampean anu buak segele sik lagi diputer kan kula ngoten. Oleh pinggo. Kira kula bukane malah disukane kula. Nggo Pak Po minum. Lho aku sing nggawa dhewe lho. Kula ngoten lah kula kan kibeto ki ambak saestu to, Mas. Lah saniki napa tasé wonten tiyang ini teng gua gundhang. Pasti ini kita hasil tuh mas, dulu mas gini, ini kan penghuni negeriku. Asli negeriku. Iya. Dan itu kan nyaran nih kulo naik semua, buat nasal tenriku, maksudnya ngantar tiang atau buat nasal, naik tenopo-nopo, bayang niku buat tanggung jawab, ngapain terus ya. Kan lah cuma niku yang bayang niku kesah, keluarga negeriku kesah atau terus ya. Tan guru sejarah. Siap, siap, siap. Uci. Berarti sesuk awake dhewe rono nek nganu ne Mas, nek wong ngene nggon guwa gundel. Sejarah. Buat ta. Njing mriki. Maksude nggih penghuni negeriku wonten lho Mas. Sejarah. Astu niku Mas. Wong napa? Tapi sedaya tiyang saged weruh nggih. Be anu Mas, ngene ku ge ter gatel tiyange nggih. Wong tiyang. Asmane sinten iki? Lah niku sing kula RPT kok mesti lali. Wong kados dikunci kula, mboten ana. Dadi kok ngono wis nganu wis ora bakal tekok jenenge nggih. Lah enggak ada ya Gus tunggal sing manggi kula niku terus e. Umure 3 tahun. Lah niku nek umpami ngeten iki kan pemikirane lho. Kok duwe anak 3 tahun kok dikek nang alas kok dipenae suwe kan ngoten. Nggih. Lah kula mboten dugi pikiran dugi ngriku kok. Kelingan penteng griyong. Nggih. Dan itu lah yogane pun tuh mbak terus yuk kali yogan pun biasa niku po yoga kulon dolanane ten keriku niku ten kidul niku ngoten dan niku kok kulo pikiran niki mboten pikiran kulo namung tiyang gendeng nih lho Mas nggih nggih alah paling wong gendeng rek kan kulo ngoten stres paling wong dan niku Pak Cari nggih semerep nggih tiyang ini semerep nggih paling stres ngoten kan kulo rasani alit-alit ngoten ya mbek niku mireng kok Mas padahal ge anten 3 meteran jarak niku kok airang dulu niku terus semerus-merup niku pun demeke gegere kulo ngene oh ya tak ingu jalu kesel kok ya nang raya kesel piye munggah gunung kaya ngene kan kulo tapi ngriku aneh niku mboten basah Mas damel jasa menten niku mboten basah padahal kulo niki mun basah tenan. Terus lek wajah niku pripun? Tasik nem ngoten. Nggih, pedaan. Tasik nem, Mas. Pedaan nggih. Pedaan niku mboten ngilang. Barang kawake ya. Biji lek umpami ketemu lek menawi ketemu kalih niku lek kula mboten semerem jenengan dengan ini. Iki jenenge keplak nih mawon. Nggih. Sementara ngoten riyen berarti mugi-mugi saged dados informasi kagem rencang-rencang. Lah niki sebagai salah satu tanda bahwa Mbah Sugijan itu bener-bener sepuh lha wong yogane sing kragil mawon pun sepuh sak menten nggih to Mas mawon anu kok dek sian niku kan tiang sian niku kan mboten anu to Mas lek sekolah-sekolah niku mboten pati penting Mas nggih nggih tapi Mbah Sugijan iki termasuk nganu lho napa tiang ingkang terpilih soale saged maos e nggih sampun nggih nek kula niku terus terang dek sian niku mboten purun sekolah. Iya, kula angen, Mas. Angen teng gene Pak Sare. Oh. Niki kidul niki risi ya. Nggih. Lah niku lah. Matur suwun, Mbah. Nggih.